zaman. Tak warai, gue wiridan kasih wong neng rokok sing ono riwayat ini. Ya benar. Ya mengapa lo dari sebenar tak wiridan itu? Sekali melebu gusti ini ijazah Gus Pak langsung ojo ya Hanan. Ini jelas sanate mutasil. Lha kok lucu, kiai mau kok lucu. Dekne darane mustahil Gus wong neng rokok iso tenang wiridan kudune kejet-kejet. Artinya frontal apa jenenge? Ya kejet-kejet. Ya tak siapa, masuk kejet-kejet to ya mohal wong rokok panas ngono kok iso kejet-kejet mesti mati peletas. Terus dia nemu masa Ustaz berarti kalau goblok ya goblok banget tau. Podho mohale asik be Allah ya mohal kejet-kejet ya mohal kudune mati. Letek. Lah ora mati perkarane opo? Ya mergo inna wa la kulli syai'in. Apa iso nggih penguripan yang rokok. Lah ini harapan bagi kita, melane rokok itu tidak menakutkan, mletene ngono ora iso mateni kowe. Lah kuncine opo? Ya eling pangeran, kok hisab paling elek iku wong lali pangeran. Lainnya jari Abdul Qasim Al-Junaidi masyur ngendikan Nisyan wa akbaru minan nar. Lali pengeran lu dahsat diri bang neroko. Elek-elek wong lali pengeran. Kau lali pengeran lu elek diri bang neroko. Terus Abdul Qasim mau ayat Nasuwaha fanasiyahum. Abot-abote hisab neroko. Nah Allah komentar ngendikan Fal yawma nansakum kama nasitum liko ayawmikum. Asal Allah rong ngumumno iku jek ana harapan. Awas ngumumno, aku saiki lali kowe koyo kowe lali. Mlane sekali mlebu neraka kudu langsung ngeling pangeran. Ben ora mlebu kitab fal yauma nansakum kama nasitum liqa ayyumikum. Mlane wong mukmin ben neraka kuwi ora iso suwe-suwe. Mergo jek eling pangeran. Dadi neraka jek istighfar astagfirullah Gusti gara-gara dosa kula kathah akhire mlebu napa neraka. Kuwi eling terus. Neraka itu tetap tidak hebat. Wong dasate ngono nyatane tidak bisa membunuh. Paham ya? Waktu gale ana kiai sombong ngene. Niki kisah nyata. Wong kene lho Gus, desa kula niku orang regani kiai. Kula nak mimpin tahlil mau dikek dik 10.000. Dik 10.000 gunane apa? Wak gak regani kiai. Tapi dadi kiai kok goblok. Goblok kan. Lha kan ora gunane dik 10.000 ya gak ana wong. Wong ora ana gunane kok mbok sak ya. Mbok ya utek ku sing apik. Dadi kowe nek ora ana gunane ya kekno wong, ora ana gunane kok mbok simpen. Ora Gus lumayan kudu tukar kaya berarti ora gunane. Mulane nek sombong ya aja separo. Cara wong sombong ya penuh malah Allah seneng. Wah, nyangon 20.000, gak ana gunane kek ana wong selesai. Seneng sombong penuh kok apik. Ora kok. Sombongnya wis paro. Wong regane kiai wong kiai sangane 20.000, 20.000 go apa? Nek ora ana gunane kek ana wong kan gampang. Jadi uang rata-rata ilmunya separuh lah. Jenis-jenis separuh itu dudulang ngaji terus gini. Jadi aku rata-rata mesti separuh itu mau. Mokal uang yang rokok kok wiridan. Lu kudunya kejet-kejet yang mokal. Kudunya yang mati. Pledah langsung panasnya yang ada. Mulanya saya ingin milih wiridan atau milih kejet-kejet? Milih wiridan lah. Mergo. Kalau ini apal Quran yang ngerti tenang. Hisab paling berat itu naik Allah dawuh. Fal yawma. Nansakum kama nasitum liko ayomikum. Sebagian ayat ngerdaksana nasuwoha fanasiya. Mereka lupa Allah, akhirnya Allah melupakan. Nah Allah gak nyebut jenengem. Wah itu sentek, neraka ya serah nyebut. Malaikat serah nyebut, wes ini neraka nasiam mansiya selawasila. Tapi nak kue cek nyebut Allah, Allah nyebut kue. Nah Allah nyebut sampai yang akhirat mesti direspon malaikat. Gak wani malaikat-malaik nyebut wong yang disebut Allah. Masalah ini rokok kok Ruhin Wiridan ya Hanan ya Manan. Mesti Allah dawuh. Abdi kawula aku iku nyebut jenengku. Jenenge Ruhin nyebut aku ya Hanan. Wah wis malaikat sak mengisor sak mendhuwur mesti respon di to jenenge cakriting sing cek Wiridan. Mesti dicari. Wis ora mungkin ora tak jamin. Mergo sawe dawuh fadkuruni adkurkum gak ngeling aku cek eling. Cuma ya mau kudu ijazah emang spesialnya pas di neraka itu majane ya Hanan. Ya. Ojo liyane ora pas pokoke kudu iku ya Hanan. Kan kemungkinan masuk neraka tinggi karena itu ijazah. Ijazah seperti ini harus lebih diperhatikan. Ini solusi no? Solusi. Lho kula ya siap-siap banget. Cuma kula nu yakin ana hadis sapa wong ngapal Quran niku ora bakal mlebu neraka. Aku ya rong pati apal.
Ya tapi nak delalape pun rokok, delalape mati paling nyelali. Yo tinggal dilawai dhewe loro jiwa. Ya repot nanti. Di kula nu bolak-balik ngaji teng mriki teng Bojonegoro cerita pangeran iku cara ahli sunnah lan fi haqiqatil amri tetep yafalu napa. Maya. Pangeran ra iso ditundukno mbek amandemen konstitusi UUD ndak bisa. Pangeran tetep sifate abadi yafalu. Yo wis. Gak iso kowe ngatur pangeran terus menurut undang-undang wong nak mati ku wis ora iso nambah amal. Ya nak pangeran ngersakno iso ae wong nyatane jek ono istisna ida mata belum adam ing koto amalku illa min salasin. Sedakotin jariyah. Sedakoh sing mlaku. Mlaku ku yo ora ono. Kadang kowe ono wong seneng rokok banget padahal bareng mekruh. Nak ora rokokan stres, bareng mbok kei rokok pikirane padang. Baru kei padang kowe megat bojone ra sido. Ya wis akhire dadi apike. Padahal sedakoh bareng nopo mek makro. Yo nak pangeran ngersakno ditampa ya barang makro yo. Kaya ana wong biasa lonte nakal. Wis lonte nakal lu ditulung ora pitik ora kucing nek hadis asu sing ditulung nek hadis. Nggih mboten. Nek hadis sing ditulung asu apa pitik? Asu. Dadi pangeran rido padahal sing ditulung asu. Tapi ora usah mbok mafhum aku mau tak rumah asu yo ora iso. Repote pangeran ngene ora kena diatur. Bae nek hadis contone asu. Wah nulung asu sitok wis suwargo. Nak asu sepuluh. Ora iso kok doplek-doplek. Agama kok mbok kiasno. Ora iso pangeran kok mbok. Ora iso. Sing jelas nek hadis ati sok ae nek kon mlebu neraka tak ijazahi pokoke kudu mlayu cepet. Niku jelas sing hadis sok ae. Dadi wonten tiyang nu kali wonten neraka. Ngrungokno kan. Dadi ben duwe sekian solusi, nggih. Sekian solusi ngadepi napa? Tenggene kitab Ihya juga di kitab Musnad Ahmad itu diterang. Neng kitab Burroja, saya ulang-ulang terus teng kitab Hilya, banyaklah rawinya itu. Ada dua orang itu sudah di neraka lama. Ayo wa wiridan ya Hanan ya Manan. Akhir walhasil diangkat pangeran. Pangeran itu senengane beda. Wis karwan neraka iso ditentas mesti tak kok ngene tok. Je malaikat jupukno wong loro, dijupuk je dalam keadaan dikerangkeng. Dikerangkeng je dibelenggu. Tokno jare pangeran ditokno. Matur pangeran. Pangeran takok ngene to. Piye jeneng neraka iku piye? Ngkarwan rokok ditakok. Ya jape ya tenang ya Allah sarro makanin ora ana nggon elek kados napa. Wis ngono to, terus pangeran dikongkon. Wis nang bali. Bali melayu. Melayu maro neraka. Semangat to pokoke. Terus pangeran nyel, lho kok semangat jeneng melayu takon rok semangat. Gusti kula zaman teng donya jenengan perintah mulai elek. Sering jenengan perintah kalau ora cepet-cepet kan salat mboten cepet-cepet kan nabi kula kapok gara-gara mboten cepet-cepet nuruti perintah jenengan akhirnya mlebu napa neraka. Sakniki jenengan sing perintah kula cepet-cepet kapok kula nentang jenengan. Mulai kon bener. Akhir Allah baru swarga jeneng swarga perkara. Mulane ki ada kan mlebu neraka lelet. Ning donya ora nurut, saiki ora nurut bisa tendang. Paham nggih? Yakin ya? Pokoknya akhirnya mlebu neraka melayu, melayu moron rokok, pasu tu orang sok melayu. Siap gusti sesuai perintah, boleh. Wajar kan? Orang kerumun pun rokok, siap gusti sesuai apa? Perintah melayu. Kau caiki baru gaya melayu di sebuah pengiran gusti. Kalau tentang dunia angkerjanan kongkon, gak pati tenang. Saat ini kalau buatan kepingin bantah yang kedua, di bener aku, enggak suar aku. Ibu ijazah ya, kan bunuh rokok melayu gak usah pelengahan, melayu nanti kecemplung. Terus yang kedua ayo dong, pilih rokok gak elek gusti ya sebaliknya ini rokok balik melengahin ini pengiraan sebaliknya pelengahan so. Kenapa pelengahan? Kalau ini buatan nanti nyongkok gusti pas dengan nimbalin beriki itu sekian balik. Kalau mau nyongkok jiran di Bali, jiran bebas lah saking mau nyongkok. Tapi jari pengiran, ini gue lebih ada suarga, mereka khusnudan sampai aku. Ya pilihannya lo rotok, ya aja gaya pilihan dia, ini sih gue tok. Sehingga ada yang riwayat itu, melayu atau pelekaan. Khusnudan. Lama-lama uang raisa utang jasa sampai ulama, tetap utang jasa kan. Gue sebenarnya suarga itu nganggur resep ulama sing ini. Itu mutasir.